Wancine napa wancine? Wancine napa wancine? Dikotin au bani fardin yo nggih. Laumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Fatab tululan batal apa salat bi'tiqatin sebab bi'tiqati fardin sebab meyakini fardu bi'tiqati fardin sebab meyakini fardu aidoni fardin tegese nyono fardu muayyanin kang den tertemtokake muayyanin kang den tertemtokake min furudiha saking pira-pira fardune salat nyono naflan ing sunah nyono naflan ing sunah litala'u bihi krana dolanane musolli litala'u bihi krana dolanane musolli nyangka atau meyakini bahwa napa dikira apa jenenge maca Fatihah niku sunah mawone maca Fatihah sunah utawa iktidal itu dikira itu sunnah umpamanya meyakini atau menyangka bahwa fardu itu diyakini sunnah. Nah itu batal sholatnya karena alasannya talaub. Lah ini takoda ora batal, lah ini takoda ora batal lamun meyakini sapa al-ami wong awam naflan ing sunah naflan ing sunah min af'aliha saking pira-pira penggaweane salat min af'aliha saking pira-pira penggaweane salat fardun ing fardu fardun ing fardu au alima utawa ngerti sapa ami annafiyastune iku ing dalem salat annafiyastune iku ing dalem salat fardun ana fardu wa naflan lan ana sunah wong umum wong awam ning walam yumayyiz kan ora bisa mbedakake sapa ami walam yumayyiz lan ora bisa mbedakake sapa ami bainahuma ing dalem antarane niku wau fardun wa naflan bainahuma ing dalem antarane fardun aw naflan wala qasada enggak pulpenmu kok mandek di awal wala qasada lan ora ana nejo iku maujud wala qasadalan ora ana nejo iku maujud bi fardin lan fardu muayyanan kang den tertentuake an-nafliyata ing sunnah wala ini takoda kan ora lamun yakinake sapa niku wau ami anal kula ing setune sakabehane af'alus shalah anal kula ing setune sakabehane af'alus shalah iku furudun fardu anal kula ing setune sakabehane salat iku setune af'alus shalah iku furudun fardu rapopo dimyakini apa jenenge apa bacaan surah mari Al-Fatihah itu fardu gak popo. Jadi wong awam ngono gak popo. Wong awam lho yo. Sampeyan yo itu. Tambihun. Maca kunut fardu. Nah, wong awam gak popo. Tambihun wa minal mubdil pun. Wa minal mubdil lan iku setengah saking perkara kang batalake. Wa minal mubdil lan iku setengah saking perkara kang batalake aidan halih malih. Hadatsun utawi hadas walau bila qasdin senajan lawan tanpa nejo wattisolu najisin
wati solu najisin lan tetemu najis. La yu'fa kang ora den ngapura. La yu'fa kang ora den ngapura apa anhu najis. Illa ora niku ora batal illa indafa'u angin lamun nolak sapa man ing niku wau ing najis. Illa indafa'u angin lamun nolak sapa man ing najis halan ing dalem saknalika. Halan ing dalem saknalika. Wangki syafu auratin lan kabuka aurat. Wangki syafu auratin lan kabuka aurat. Jadi cara sampean keceblokan najis telek iku carane ora sampean tangane sing mbuak mboten. Cara napa? Cara ngilaki niku mboten napa? Mboten damel tangane sampean apa jenenge mbok slentik utawa mboten. Carane niku napa? Lek cara enek jutik ya nggih jutik. Lek ora enek jutik berarti bahasane iku cara ning kitab niku kan. Lek iso iku iya amrih telek iku iso ceblok. Berarti giring nih. Maksudnya perkara kan benda iku lek cara apa bendane ning dhuwur karo ning ngisor kan mesine ceblok to. Maksudnya pun cara sampean ning kene umpamane ning kene. Rada mbok iring ngene kan sesuai kan lundung. Nek kecuali telek teles yo sampean ganti. Tapi lek telek garing maksudnya carane iku ora monggo lek sampean maksudnya ngeten lho, cara sampean nganggo tangan. Jadi sampean kan tangannya kan kena najis. Sama dalam rangkaian sholat berarti kan yo kudu apa jeneng? Berarti batal. Maksudnya pun najis kan tangannya najis. Entah itu maksudnya macam-macam. Kuwi lek cara neng cara neng pakaian, cara neng umpama neng topi, neng kopiah utawa neng apa jenenge sajadah piye kan. Ya makanya carane ora sampean mbok slentiki utawa mboten yo. Carane ya cara neng apa? Cara neng sajadah rada dikibasne rada di apa? Cara ngene iki tapak di ngeneke kan kena to. Ora kudu sampean kenekne kan gak di nah kan ngono mencelat toh ibaratnya ngono utawa neng kopiah ambune kok kayak telek cecak gitu sampean iringne utawa kan ceblok. Jadi ora iya salah monggo. Omat anu iki adoh dhewe iki. Bismillahirrahmanirrahim. Kene rombongan ta iki. Bismillahirrahmanirrahim. Biasanya nek rombongan apa jenenge sepeda motoran biasanya. Ila ingka syafa gak apa-apa. Gen sehat sama aku. Illa ingka syafa angin lamun buka ing niku aurah apa rihun angin lamun buka ing aurah apa rihun angin fasatara nuli nutupi sapa man halan ing dalam saknalika iku cara sing buka kewan semisal sing buka apa jenenge monyet nah gitu enek monyet enek sing lejing ta biasane utawa cah cilik dengan catatan ghairu mumayyiz sih gak apa-apa. Cah cilik maksudnya orang iso bedakne ya sebenarnya dua anak umure 3 tahun 4 tahun rong tamyiz ta iki cara mbukai sarunge pake mlebu gitu gak apa-apa iki gak batal pokoknya nang ditutup lho ya jadi jarke ora apa-apa tapi bocah tamyiz mumayyiz batasane tamyiz kan macam-macam ya enek sing 7 tahun 9 tahun batal lah iku watar kuruknen termasuk mbak mubtil tar kuruknen lan tinggal rukun amdan halinejo wasyakun lan mamang fi niyati taharumi ing dalem niat takbiratul ihram au syartin utawa syarat lah kedue niat ma'amudi ruknin sartane liwate rukun
ma'amudi rukun sartane liwate rukun kauliyin kang bangsa pengucap au fi'liyin utawa bangsa penggawe au tuli zamani utawa suwene mangsa au tuli zaman utawa suwene mangsa tulu zaman lek Imam Syarqawi bahasa tulu zaman atau masa yang lama itu adalah bahasa ayyasa'aruknan, maksudnya masa yang di situ bisa melakukan untuk satu rukun. Lek qasir berarti lek qasir berarti yo ora iso nglakoni rukun itu, ora muat untuk melakukan rukun itu jenenge qasir. Wa ba'dul qauli utawi sebagiane utawi liwati sebagiane rukun qauli. Wa ba'dul qauli utawi liwati sebagiane rukun qauli. Iku kakullihi kaya sekabehane qauli. Iku kakulli kaya sekabehane qauli ma'atuli zamanin sartane ma'atuli zamani syakin sartane suwene mangsane mamang. Sartane suwene mangsane mamang ma'au ma'aqasdi utawa sartane cendheke zaman. Au ma'aqasdi utawa sartane cendheke zaman walam yu'abdu lan ora den wilang-wilang utawa ora den itung. Apa ma perkara qara'ahu kang maca sapa ing ma. Qara'ahu kang maca sapa ing ma fihi ing dalem syak. Fihi ing dalem syak padha belajar wingi. Farun mun lau akhbaruhu lamun awe khobar ing man. Lau akhbaruhu lamun awe khobar ing man. Sapa adlur riwayah. Wong kang adil riwayati ngabarne binahwi najisin lawan sepadane najis au kashfi auratin utawa kabukae aurat mubtilin kang batalake ya lazimahu mongko wajib ing man apa qabuluhu nrimo khabar adil niku enten adlur riwayah, enten adlur syahadah. Lah bedane napa? Enten apa niki? Kok apa jenenge wiwi niku napa? Darurat ta? Apa? Oh, bil napa niku? Oh, tak kira. Akhire sirine napa? Lau akhbaru adlur riwayah. Nah, adlur riwayah niku memasukkan apa? Abdun karo mar'ah. Jadi cara sampean sing ngabari. Enek kawula utawa wong wedok. Mas, sampean klambine keceblokan ku lho. Nah, keceblokan telek cecek lho ngomong. Iku ketika sampean diuneni wong wedok semisal entah siapa itu misanane sampean entah siapa orang lain. Sampean harus menerima. Adul riwayah. Jadi abdun wong lanang, wong wedok. Maksudnya di sini memasukkan abdun kalau mar'ah ini berarti wong lanang ya masuk jelas. Tapi kalau ada syahadah harus apa rajul wong laki-laki ya, wong lanang tok lek ada syahadah karena dalam persaksian apa jenenge saksinya harus apa syahadah persaksian zina atau dan sebagainya hurun dakar saksi persaksian itu hurun dakar laki-laki ya merdeka abdun gak dianggap lau akhbarupun au binahwi kalamin utawa kawan sepadane ucapan mubtilin kang batalake au binahwi kalamin utawa sepadane kalam mubtilin kang batalake fala mongko ora lazimahu qabuluhu kok nah, ketika ada orang mengatakan loh sampean mau apa jenenge pas sholat anu lho kalam kasir tuh umpamanya kalam kasir lah ini tidak diterima tidak diterima persaksian ataupun riwayatnya orang yang adil karena apa? Karena ketika dia itu melakukan ataupun melakukan hal sendiri ini dianggap wong sahun kalam kasir sahun ataupun berkata banyak tapi dia dalam keadaan lupa ini tidak membatalkan sholat makanya yang gini nalare kok kalam mubtil ini tidak membatalkan karena dianggap beda lek mboten sahun. Nah, makanya
kalau cara enek wong ngomongi berarti kan dia ini kan gak sadar. Nah, lali lah ibaratnya podo. Tapi lek sadar memang benar-benar sadar berarti ya batal. Tapi lek dia makanya ini wau apa riwayate wong nih wau. Maka lek diomongin kan pas salatmu anu tanahno oke. Latap dulu. Wanu tiba pun. Wanu tiba. Iki sing bab iki lho sing kari dhewe iki rada aneh, rada jarang ditemui ning Fathul Qarib insyaallah mboten kepanggih sampean. Wanu tiba pun. Wanu tiba lan den sunahake limun faridin kedue wong kang ijen. Limun faridin kedue wong kang ijen ro'a kang ningali sapa munfarid. Jama'atan ing jamaah. Jama'atan ing jamaah masyru'atan kang den lakoni. Jama'atan ing jama'atan ing jamaah masyru'atan halih den lakoni. Den sunahake opo ayak liba yen to malik sapa munfarid. Farduhu ing fardune munfarid. Al-hadira kang hadir. Al-hadira kang hadir lal faita ora fardu kang pot lal faita ora fardu kang pot naflan ing dadi salat sunah. Naflan ing dadi salat sunah mutlakon melawan mutlak. Mutlakon kang mutlakon kang mutlak. Naflan ing dadi salat sunah mutlakon kang mutlak. Wa yusallimu lan uluk salamo sapa munfarid. Min rakaataini saking rong rakaat. Min rakaataini saking rong rakaat idza lam yakum ing dalem nalikane ora jumeneng sapa munfarid. Lisatin maring rakaat telu. Lisatin maring rakaat telu sumayat khulunu limanjingo sapa munfarid. Fil jamaati ing dalem jamaah. Fil jamaati ing jamaah naam yo bener nudibah. Naam yo bener nudibah niki rada hal sing jarang gak enek fasile gak enek pembahasannya ngeten. Iki umpama sampean hal di sini apa jenis qalbul fardu naflan ini ataupun membalikkan niat sholat fardu menjadi sunnah ini boleh dilakukan, syaratnya apa saja? Syaratnya apa saja? Maksudnya ngeten. Umpama niki enten jamaah niki sampean wis salat. Syarat sing pertama, salat yang dilakukan adalah salat sing sulasiyah atau rubaiyah. Jadi misal ini, sampean salat dhewe nang masjid. Iki nek jamaah, sampean wis kadung niat salat semisal maghrib ya. Maghrib dewi munfarid usolli fardhu maghribi salah rakaatin mustaqillah berarti ada lillahi taala. Nah, nang kene dilala enek salat jamaah maghrib padha. Nah, sampean maghrib iki sing wis mbok lakon iki semisal satu rakaat, semisal wis satu rakaat lagi Allahu Akbar imami. Nah, sampean iki oleh meneruskan maghrib iki mau diniati napa salat nafil napa mutlak malian. Jadi kok dua rakaat akhirnya napa? Akhirnya salam atau keluar dari khuruj minas shalah. Gitu. Salam lagi melok jamaah gini. Iki syarate salat sing sampean lakoni iki gak rong rakaat, gak oleh. Ini rong rakaat. Gak oleh kalbu krana apa? Misal sampean rong rakaat salate sampean subuh sak rakaat sampean salat sak rakaat. Lah iki sak jamaah gak kena. Karena napa? Ora enek. Maksudnya apa jenenge? Subuh kan mek rong rakaat tok gak kena. Harus sampean 3 atau 4. Terus gak kena meneh sak umpama iki. Iki sampean niat ada salat semisal ya. Ada gak ada kodok sholat asar. Nah, sampean apa kolbu? Sampean melak arep melak jamaah. Iki jamaah sholat maghrib umpama jamaah. Iki gak kena iki. Gak kena karena gak masyru'ah. Karena kudune sing oleh kolbu itu adalah sholatin apa? Podo-podo
Ya maghrib kabeh, gak kena. Ya maghrib kudu padha maghrib. Maksudnya mengganti. Utawa dibalik gak kena. Sampai sunah sampean salat semisal ya, sampean wis salat sunah, sampean salat sunah. Sampean salat sunah qobliyah maghrib. Saya melok jamaah langsung gak ganti mek ganti nyata langsung. Allahu Akbar usolli sunatan qobliyatal. Lah ini jamaah sampean niat langsung gak kena ya kudu baleni awal meneh. Utawa sampean semisal untuk sampean salat fardu. Mbok ganti dibalik ya. Sampean mbok ganti niat apa? Fardune mbok ganti ya. Mbok ganti salat apa jenenge? Salat sunah gak kena. Diganti salat sunah sing muayyanah sing misal salat apa? Salat duha. Moro-moro salat anu gak kena. Kan di sini enek bab sing jadi iso. Utawa engko lek khawatir apa? Jamaah ilang, sampean kok qatu, maksudnya mufarokoh kena. Jadi rong rakaat langsung mufarokoh, engko langsung ganti gak pun. Jadi iso kena kolbu berarti nerusne salate sunah sik, niate salate sik diganti apa dirampungnya sik engko lagi melok ya kena. Utawa ya di mufarokoh berarti salat fardhu niku berarti di napa rong rakaat di apa salam pun. In khasya lamun khawatir pun. In khasya lamun khawatir sapa niku wau munfarid fautal jamaati ing ilange jamaah. Intamama lamun nyampurnake sapa munfarid rakaataini ing rong rakaat. Ustuhibba mongko den sunahake. Ustuhibba mongko den sunahake lau kedhi munfarid apa qad usholah megot shalah. Apa qad usholah megot shalat. Wasti'nafu lan ngawiti salat. Wasti'nafu lan ngawiti salat jamaatan halih jamaah. Wasti'nafu lan ngawiti salat jamaatan halih jamaah. Zakarau nutur sapa Imam Nawawi hu ing niku intamama rakaataini. Jadi nyempurnane rong rakaat. Fil majmu' ing dalam kitab majmu' fil majmu' ing dalam kitab majmu'. Jadi lek menurut Imam Nawawi neng majmu' mboten dadi ora kok 2 rakaat engko langsung diganti niate mboten tapi rong rakaat diterusne engko lagi di napa rong rakaat napa di qat'us salam. Jadi diterusne sak rakaat diterusne sampai rong rakaat terus di qat'u lagi mulai napa niat melok jamaah. Wa bahasalan bahas sapa al-Bulkini Imam Bulkini. Anahu ing stune munfarid iku yusallimu uluk salam sapa munfarid. Walau min rakaatin senajan iku saking sak rakaat. Walau min rakaatin senajan iku saking sak rakaat. Jadi langsung qat usholai langsung sak rakaat langsung dipedhot. Imam Al-Bulkini lho ya. Amma idza qoma anapun ing dalem nalikane jumeneng sapa munfarid. Lisalisatin maring rakaat telu. Lisalisatin maring rakaat telu ya atam maha mongko nyampurnake sapa munfarid ha ing niku wau ing salisah. Atam maha mongko nyempurnake sapa munfarid ha ing salisah natben lawan sunah. Nek cara 3 rakaat piye ya wis disempurnakne engko lagi medhot. Illam yahsya hawa salatemu illam yahsya lamun ora khawatir sapa niku wau munfarid. Illam yahsya lamun ora khawatir sapa munfarid fautal jamaati ing pedhote utawa ing ilange fautal jamaati ing ilange jamaah. Sumaya takhulun limanjing sapa munfarid, sumaya takhulun limanjing sapa munfarid fil jamaati ing dalam jamaah. Fil jamaati ing dalam jamaah. Iki hal sing jarang dilakukan banget. Hal sing jarang dilakukan banget. Nat bulin munfarid. Tapi yo kalau ini iki ngamalne ben gak lali. Iki sing oleh kanggo munfarid lho ya. Sampeyan jamaah iki gak oleh samo. Sampeyan wis jamaah salat maghrib. Yo sampeyan oleh jamaah salat maghrib. Umpama neng musafir ya neng rest area. Sampeyan wis jamaah karo kancane cah papat. Lah sampeyan ro jamaah neng rest area kuwi diimami karo hafid sing penak umpamane. Lah sampeyan kalbu ngono gak kena. Paham yo? Iki sing kalbu iku kenake apa sih? Lek sampeyan munfarid, sampeyan kalbu karo jamaah boleh. Tapi lek sampean wis jamaah salat maghrib dhewe karo kancane. Terus sampean melok ganti, mengganti jamaah dengan ikut pada jamaah yang lain.
Semisal mbuh imame sing penak atau dan sebagainya mane mantep sampe iku gak kena iku. Paham yo. Makane ning kene iki rada jelimet. Nah, rada jelimet. Tapi enggak sih. Ini adalah wong sing alasannya adalah orang sing melakukan ini adalah wong sing pengen oleh fadilah jamaah. Sini kan ngomongnya. Wong sing pengen oleh fadilah jamaah dengan cara sing ngoten niku. Nah, jadi salat fardhu ini bisa dadi sunah. Faslun pun. Faslun fil adani wal iqamah. Ganti fasal. Faslun fil adani ing dalem mertilake adzan wal iqamati lan iqamah. Gua enak pembahasan. Saman koncone tukang muring-muring, koncone sering kesurupan, mbok adani ya rapopo. Koncone tukang muring-muring, gaman darah tinggi, wadanono kupinge pas salat ya. Kin gak gamangan mesakne fasun fi'lan fasna apa kene turuan ya sana fasun fil adzan indam talaka adzan wal iqamati huma utawi adzan wal iqamah termasuk min khususiyati ummati Sayyidina Muhammad ik adzan lughatan ing dalam secara lughate iku al i'lamu al maruh iku al i'lamu al maruh. Di adzan itu memberikan apa jenis iklam itu apa kayak mau sirine mau orang pengumuman apa kepada segenap santri untuk mengikuti kan betul nah sama sirine tak paham lah ya iklam itu padha karena sebelum ada adzan itu nganggo napa niku nggo hadise apa Abdillah bin Zaid nganggo kentongan tok nganggo nakus zaman itu dereng apa adzan itu. Jadi untuk memberitahukan masuknya waktu sholat gak Allahu Akbar badan dikenongi tok itu padha iku napa saderengipun wasyar'an lan apa jenenge adzan menurut secara syariat iku mah perkara urifa kang den weruhi apa mah urifa kang den weruhi apa mah minal alfati saking pira-pira alfat al masyhurati kang kuncara saking pira lafat al masyhurati kang kuncara fihi ma ing dalam adzan wal iqamah pun wal aslu tai asale fihi ma ing dalam adzan wal iqamah wal aslu tai asale fihi ma ing dalam adzan wal iqamah iku al ijma'u ijma' al masbuku kang tending ini ijma'i para sahabat biru yati Abdillah bin Zaid kelawan impene sahabat Abdillah bin Zaid al-masyhurati kang apa jenenge terkenal al-masyhurati kang terkenal ala sawab en al-masyhuri masa Abdillah bin Zaid disifati nganggo napa tak marbutoh sampe nenek tak apa gak enten enek sing gak enek kayak tapi enek sing ulama sing mengatakan al-masyhuri lailata tasyawaru ing dalem wengine padha musyawarah sapa sahabat fima ing dalem masalah yajma'u kang ngumpulake apa mah annasa ing manusa musyawarah piye iki carane wong-wong do gelem kumpul salat piye carane wong-wong do gelem kumpul musyawarah rasa diopraki ning kamar piye gen gelem jamaah ora usah ngopraki ning kamar piye kan ngono to piye carane iki tua pondok pengurus do usul ngoten ini sami zaman sahabat piye iki carane ngumpul ki manungsa piye mosok zaman rong enek sound horeg rong enek speaker rong enek piye carane ngumpul wah ya tahu riwayat iku kama fi Sunan Abi Daud keterangan fi Sunan Abi Daud ing dalam kitab Sunan Abi Daud an Abdillah saking sahabat Abdillah anahu sunni Abdillah iku kola dawuh sapa Abdillah lama amaro ing dalem semangsane perintah sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bin nakusi kelawan kentongan yuk malu kang den gawe apa nakus
yuk malu kang den gawe apa nakus liyudroba krana arahe den pukul apa bihi nakus linnasi krana apa jenenge linnasi krana arahe menungso ijam is sholati krana ngumpulake salat ijam is sholati krana ngumpulake salat Kofa mongko mubeng bi kelawan ingsun wa ana halu ta ingsun iku naimun kang turu dijak mubeng sapa rajulun wong lanang yahmilu kang gawa sapa rajul nakusan nakusan ing apa jeneng kentongan nakusan ing kentongan fiyadi ing dalam tangane rajul jadi sahabat Abdullah iki mau dijak apa jenenge dijak mubeng karo niku wau rajulun yahmilu nakus nggawa kentongan niku wau fakultu nuli ngucap sapa ingsun ya Abdullah fakultu ya Abdullah ngipi maksudnya gimana kan sare dijak gimana tapi wa ana naimun keadaannya sare ya Abdullah atabiu apa ta adol sapa sira annakusa ing kentongan kalau sing beto kentongan kan sahabat abdian itu kamu adol anu tok kentongan tok Kang fakolan li ngucap sapa niku wau sapa rajul wa malan ing apa tasna'u agawe sapa sira bi kelawan niku wau bi kelawan nakus wamalan ing apa tasna'u agawe sapa sira bi kelawan nakus bakul tunuli ngucap sapa ingsun nad'u undang-undang sapa ingsun bi kelawan niku wau nakus ila sholati tumuju maring salat Kola ngucap sapa rajul awal aduluka dalam mimpinya awal aduluka apa ta ora nuduhake sapa ingsun ing sira tak duduhi gelem gak alama ing atase perkara wa kang taima iku khairun wa bagus min dalika tinimbang mengkono-mengkono nakus wis ngene tak nek resep gelem gak iki lho rasa nutuki kentongan iki tapi luwih apik engko nah daripada kuwi aku tuh nuli ngucap sapa ingsun lahu maring rajul bala ya yes fakola nuli ngucap sapa rajul takulu ngucap sapa sira Allahu akbar ila akhir adzan Tumas takhara li mundur sapa rajul ani saking ingsun hari marai tumas takhara ani saking ingsun ghairu ba'idin hale ora kang adoh Tumakola nuli ngucap sapa rajul watakulu lan ngucap sapa sira idza qamta ing dalem nalikan iqamah sapa sira iqamah kena jumeneng sapa sira jumeneng mesti arep melakukan ila sholati maring salat Allahu akbar ing kalimat Allahu akbar ila akhir iqamah falamma asbahtu wis maringane ngipi niku wau falamma asbahtu mongko ing dalem semangsane manjing isuk sapa ingsun ataitu mongko sowan sapa ingsun anabia ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu nuli nyritake sapa ingsun ing kanjeng Nabi bima kelawan perkara roa itu kang ningali sapa ingsun ini aja ningali ya bima kelawan perkara roa itu kang ngimpi sapa ingsun terus aku tak ceritane tak aturne teng kanjeng Nabi kalau dalu ngipi ngeten kanjeng Nabi pripun fakola nuli dawuh sapa kanjeng Nabi inna hasduni ru'yah iku la ru'yah hakin yakti impen kang bener insyaallah mengersakake sapa Allah wis nek wis ngono wis bener ya
alaikum jumeneng sapa sira ma'a Bilalin sartane Bilal. Jadi napa sahabat Abdullah bin Zaid mu ya sadar diri. Jadi sing diparingi apa ru'yah, sing diparingi impen iku Abdullah, tapi ya sadar diri dia itu napa suarane mboten sae, suarane mboten napa mboten enak kados Bilal. Akhirnya wis kono-kono ora ana Bilal kono, engko Bilal kono azan yo. Jadi merasa kalau suaranya itu pas-pasan. Wong ya kudu ngono. Wong kadang ya kudu ngono, kudu iso rumangsa. Iso rumangsa. Rumangsa piye? Nah, rumangsa piye? Fa'alki. Fa'alki. Fa'alki mongko mulang sapa sira? Fa'alki mulang sapa sira alaihi ngatasi Bilal. Maing perkara. Maing perkara ra'aita kang ngimpi sapa sira. Ra'aita kang ngimpi sapa sira fal yu'adzin mongko ci adzana sapa Bilal. Bi kelawan ma fa innahu mongko sunne Bilal iku anda luwih bagus. Iku anda luwih bagus apane sautan suarane. Mingka saking sira kadang ya kadang iku ya penting juga suara rapi iku semisal biasanya iku sing ngadan semisal Roni semisal Roni suarane apik semisal kalau iku kadang penting sing andan iku napa ganti sapa ngono ganti sing suarane pas-pasan tapi malah iso gawe napa tangi gitu Roni malah kepenaan suarane umumane turu malah gitu ini suarane sing kayak gembrong diseret ya toh malah kadang iso malah membangkitkan lho sapa iki sing kudu pengen ya toh kadang sapa iki sing adzan kaya ngerape nak dirungokne kuping malah ketangi malah gitu umpama kadang yo ngono vakum tu sing salah sapa sing salah sing adzan apa sing vakum tu nuli jumeneng sapa ingsun ma'a Bilalin sartane Bilal faja'altu nuli tumandang sapa ingsun iku ulqihi mulang sapa ingsun ing ma maknane alqaim sini kan yo nibaake tapi maksudnya sing penak iki di sini mengajarkan alaihi ing atase alqayyulqin alaihi ing atase niku wau Bilal ay adzinu mongko adzan sapa Bilal bi kelawan ma pasami anu likrungu zalika ing mengkono-mengkono adzan sapa Umar bin Khattab sahabat Umar bin Khattab krungu adzane wong biyen kan yang napa ning loteng munggah nggih ben krungu ben banter krungu karena dalam waktu dulu kan hal sing asing ya adzan pertama kali lho urung ngerti moro-moro enek nah adzan hari sahabat Umar ngireng adzan iki apa iki wa tawi Umar wa tawi apa jenenge wa tawi sahabat Umar iku fi pedi ing dalam apa jenenge daleme sahabat Umar fakhraja kaget fakhraja nulimias sapa sahabat Umar ya juru halih narik sapa sahabat Umar idau ing selendange sahabat Umar semlong wayu san medal wayakulan ngucap sapa sahabat Umar walladzi demi zat ba'atsa kang utus sapa alladzi ing sira Muhammad bil haqqi ba'atsa kang utus sapa alladzi ing sira Muhammad bil haqqi kelawan nyoto kelawan temen ya Rasulullah laqad ra'aitu yakti teman-teman ngimpi sapa ingsun mislama ing padane perkara ro'a kang ngimpi sapa Abdullah bin Zaid bin Zaid wah ya Allah nah, ya Rasulullah estu sumpah kula waktu dulu kula nggih sami ngimpi ngoten niku. Nah, akhirnya ternyata pas kejadiannya Abdullah bin Zaid itu ternyata tidak hanya sahabat satu tok sing dimpeni.
Mungkin enten kil yang mengatakan bahwa ada 10 sahabat lebih yang sama mendapatkan apa jenenge impen ngoten niku. Impen kan apa adzan sing lafate ngoten niku lho. Kala nuli dawuh sinten Kanjeng Nabi, falillahi mongko ikuti Allah, falillahi mongko ikuti Allah, alhamdu utawi kabeh puji, alhamdu utawi kabeh puji. Kanjeng Nabi men pirsa. Kila den ucapake ro'aha ngimpi ing ma. Ini ro'aha ngimpi ing aja ing ma ya. Ru'yah ngene sing penak. Ro'aha ngimpi ing ru'yah. Sapa bid'ata asyara ikut apa tarkib ahada asyara bid'ata asyara punjul wong 10 sapa bid'ata asyara punjul wong 10 apane sahabian wong kang bangsa sahabate waqad yusanu lan terkadang den sunake opo al-adzanu adzan li ghairi sholati krana liyane salat adzan arepe napa safar arepe napa macam-macam kama fi udunil mahmumi kaya adzan fi udhunil mahmumi ing dalem kupinge wong kang susah. Wal masmu'i lan wong kang semaput. Wal masru'i lan wong kang semaput. Wal ghadbani lan wong kang muring-muring. Wamanan wong saakang Allah apa khuluquhu pakertine man min ingsanin baine manungsa au bahimatin utawa raja kaya wa indal hariki lan ing dalem nalikane kobong wa inda taghawulil ghilani lan ing dalem nalikane ngridune gendruwo tamarudil jini tegese ndlurunge jin makane kadang enten to griya-griya sing apa utawa yen sewu tempat sing rada napa sing rada angker sing rada biasane rada suwe ra tau digawe iki pojok-pojokane biasane cara kula nate Swan Bayi Samsuri niku kan ngadani di pojok-pojokane kamar utawa pojok-pojokane griya sing gaman ke napa gaman kenggenan ngoten niku kan ngadani sami riyen apa teng Lirboyo niku nggih ngoten wis nalikane Mbah Yai sinten merosepai Mbah Abdul Karim niku ngadani Mbah Soleh Banjarmati niku ngadani niku jin-jine niku do mlayu kabeh genciritan teng napa teng makam Dempul lek ngaran makasih tapi sing ngadani sampean kira-kira ora malah mlayu kira-kira malah ngamplok gitu ya jin itu to eta marudul jini Wa utawi niku wa kot yusanu terkadang berarti jarang kot yusanu di mana taklil wa kot yusanu wal iqamatu lan iqamah iku fi udunil mauludi ing dalam kuping lorone bocah kang den lairake wa khalfal musafirin ing dalam burine wong kang apa jenenge lelungan wa khalfa musawiri lan ing dalam
Burine wong kang lelungan. Wa khalfa musafilan ing dalem burine wong kang lunga niku kula kemutan kan pas ngaji tafsir niku enten. Nek sampean besok arepe napa? Budal umroh atau budal haji yo, muga-muga wae yo. Iku sampean tulis teng surah Al-Qasas niku enten. Mburi dhewe mian. Apa jenenge? Enten larot duka ilamaat yo. Ayatnya apa sadurunge lali. Kok emutan ini. Jadi nalikane sampean arep budal haji tembus terserah sampean atau wong tuane apa wae. Iku kon nulis surah Al-Qasas niku teng fadilah teng tafsir Jalalain niku kon nulis sak ayat niku karo duka ilamaat niku emang golek dhewe ning Al-Qasas 20 juz 20 niku golek dhewe. Yang akhir niku kon nulis kon nempelke teng napa niku teng dhuwure lawang ngeten niku. Tujuane napa ben sing safar wong sing lunga niku ben nalikane bidal ngantos wangsul kondur niku diparingi selamat wilujeng. Andai kan mboten selamat ya ora apa-apa wong manjen wis jatahe pancen ya wong kabeh wiweke Gusti Allah, cara Gusti Allah pengen paring sedo ning nggih ning haromen mboten masalah. Tapi maksudnya faedahe lek menawi paringi sehat. Kadang ngenten lho. Tanggi kula niki enten tanggi kula wis. Cara wong niku wong masyaallah. Tangga-tangga ngira wonge piye ya hajine wong gadah penyakit niku diabetes atau napa ngoten lho wae. Warah. Niku malah kondur niku malah sehat niku. Malah ibadah haji teng mriku lho nggih sepuh. Penyakitnya wis cara mlampahi mboten Allah alam nih, mlampahi kira saged mboten. Ini malah kundur malah sehat malah. Makanya kan gak ngerti kan. Wah haji niku yo sering kadang sing dongak nih kan yo akeh ya sing kanggone sing nang omah barang. Makanya fadilah ini Al-Qur'an niku apa larot duka ilamaat muga-muga balik meneh diparingi. Makanya enten malah lek marai sampean swanrono aja sampean pamit balik mboten. Cara tene Gusti Kanjeng Nabi kula tak pamit napa jenenge izin wangsul rumiyin benjing kula tak mriki melih ngoten. Niku insyaallah gaman penak ronone. Enten sing ngoten niku. Cara saking napa duriyah apa masa hilir boya enten sing ngoten. Jadi cara aide yo. Aide tahu apa jenenge? Tahu tindak teng Mekah Madinah kula dereng nate semoga-moga pengen ya. Maksudnya lek cara anu aja pamit pengen waksul mboten pengen balik mboten. Kula tak izin pamit badhe napa nyambang sederek nyambang sapa dulur mengki kawan-kawan kula tak mriki melih ngoten. Dadi ora kok pamit mulih ngono mboten. Tapi janjane haji atau umroh itu cukup setahun pisan sekali tok kan enggak masalah. Cuman maksudnya kadang enten mazhabe atas Mbah Maimun kan sami Mbah Maimun itu kan bolak-balik. Maksudnya pun bolak. Tapi enten ulama sing ngoten niku. Nek Maulana Habib Lutfi kalau nate ngaos beliau niku cekap setunggal tok. Sewu Gusmi ingkang kloso niku sami. Cekap pas haji umroh cekap sekali tok. Maksudnya liyane niku ngurusi umat. Macam-macam enten makane. Dikarek melok endi? Melok sing ndi? Sing penting siji. Ora kegawa nafsu ngono tok. Nafsu pengen rono tok ben wah aku lupa kaji ping 10 kan mboten ben diarani mboten pokoke gugurne pun. Allah alam bisawab. Subhanakallah wa hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa la yusalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi huwal habibul daiman abada ala habib maulaya sholli abada ala habib wal habib ya Rabbi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.